Rabbi zidna ilma warzuqna fahma amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Jula satu kroma wal aiza parsanipun para alim, para ulama, para kiai dalah ustad ustadzah linangkung panjenenganipun Ustadzah Alif Silvia Lutfia saking Pati Jawa Tengah ingkang tansah kula mulyakaken. Simbah Kyai Nuruddin dalah para kiai sanesipun saenipun ingkang kita mulyakaken ingkang boten kawula sebat setunggal moko setunggal asma karimipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkat desa ingkang kita mulyakaken, sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah kasepuhan kakung Sumawana Putri ingkang tuhu kinah bekten, para bapak, para ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, sahabat-sahabat Banser, sederek kula grup Rebana saking Goberan ingkang kita banggaken. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Puji syukur sesarengan monggo kita aturaken wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Keranten rahmat taufikipun Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan sedaya siang sonten punika wonten makempal sesarengan naos sesarengan judul lakonipun peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mawi tema meningkatkan akhlak dan cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nembe nek boten dikluk oleh maca kepada kaling-kalingan geger. Mugi-mugi ngaos kula lan panjenengan sedaya maulid kula lan panjenengan sedaya siang punika estu-estu amuga manfaat maslahah nambahi kesayangan wedhus takwa kita dhateng Allah Subhanahu wa taala, nambahi tresna mahabbah kita dhateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam tansah kita aturaken wonten ngarsanipun junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi ingkang kita dereki tekulaku dalah uswatun hasanahipun, Nabi ingkang kita kadang-kadang syafaatipun jenjang wonten yaumul qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya kagolong umatipun ingkang waget merek sunnah-sunnahipun ingkang benjang pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Siang sonten punika kula lan panjenengan sedaya sesarengan ngaos isi wong loro teng mriki teng pundi iki. Kados mau wonten tiyang iki. Derek bina syukur Allah Subhanahu wa taala paring kanikmatan ingkang ageng sanget ingkang kula panjenengan sedaya tampi wonten ing bumi menika. Sebab wonten kenikmatan sekawan para hadirin sing paling gedhe kenikmatan papat iki dipara dipondhok besok piyambak pikantuk kalih wonten akhirat. Nikmat mlebet swarga lan nikmat ingkang paling ageng boten wonten tandinganipun benjang wonten ing akhirat, nikmat kepanggih prisa datipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ten bumi ten donya niki wonten kenikmatan ageng kalih para hadirin ingkang angka sepindah kenikmatan rutinipun iman kenikmatan iman Islam niki kenikmatan ingkang pol ageng. Leres pitados ngandel yakin wani sumpah wani sugih hutang
iman saha Islam kenikmatan ingkang paling ageng teng donya niki. Kinten-kinten nek dibanding kalih kenikmatan duit milih pundi Bu? Iman Islam napa duit? Kok ana sing duit ngoten. Wonten sing gemblendeng iman Islam menakan nek orang di duit ya kaya wayang orang metu gapete lemes. Tetep iman ingkang angka kaping kalih kenikmatan ingkang luar biasa, kenikmatan ageng ingkang kula panjenengan sedaya tampi wonten ing donya menika, kenikmatan rupi kautusipun junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauliduhu bima katal aminna wa fatuhu bithoibata madinah atama qoblal wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sittina. Selawat wedane teko ana sing gemblendeng penak ya dadi kiai. Wedane dobel niki mau ora dicoplokake, makine ora dumbe kan iso baleke nang warung kowe kan. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, cepet-cepetan mboten sak kuwatir nggih Bu nggih. Kula ora tau nyuwun sewu ngaji kok kasih nglumpati jam utahe nglumpati bedhug kula dhewe. Kula dumuri mboten sak kuwatir panjenenganipun kula karomah Ustazah Alif Silvia Lutfia sampun rawuh kula nggih pengertian wong biasa kiambak panggih nggih Bu nggih kita makin hormat sareng-sareng insyaallah paling nggih gangsal menit malih kula nyuwun ikhlasipun nggih Bu nggih Bu nggih monggo cepet-cepetan Kanjeng Nabi niki sosok ingkang luar biasa. Buktine napa? Allah nitahaken jalma menungso nilai Nabiullah Adam alaihi salam dumugi menungso sing kantun piyambak beda. Niki hitungane orang mung puluhan, atusan, ewonan, jutaan, miliaran, bahkan sampai hitungan triliunan sing hitungan pol akeh. Ngandel? Yakin? Saestu pitados wani sumpah wani sugih duit
sugih sedulur, sugih waras, amin ya rabbal alamin. Niki dipilih oleh Allah menungso sing apik-apik cacahe 124.000 Kanjeng Nabi mlebet kula panjenengan sedaya babar belas ora ana sing mlebu. 124.000 nabi lan rasul diinteri mangke kalih Allah dados 313 nabi lan rasul menungso pilihanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Kan saya kiambat niki ora klebu Kanjeng Nabi wonten hitunganipun 313 diinteri malih dipilih kalih Allah manusia yang terbaik dados pilihanipun Allah nabi lan rasul sing cacahipun selangkung selawe. Cara ulama tauhid ahlu sunnah wal jamaah wong Islam ngakil balik kudu apal asma-asma nabi sing cacahipun selangkung. Ayo diabsen siji Nabiullah Adam alaihis loro telu papat limo 17 telulikur 24 selawe. Apalagi sing ngarep karo guru manusia terbaik pilihanipun Allah nabi lan rasul sing cacahipun selangkung menika dipilih malih kalih Allah dados nabi lan rasul cacahipun gangsal manusia terbaik wonten ngarsanipun Allah nomor setunggal Nabiullah Nuh alaihi salam gawe kapal kol gedine ajek-ajek sedulur-sedulur kon padha mlebu Islam mlebu kapal belas ora ana sing melu malah garwane kalih putrane mawon boten nderek Nabiullah Nuh alaihi salam. Niki nggih kangge pituduh kula panjenengan sedaya kathah sing bapake wong lanang niki sregep ibadah ning sing wedok nyuwun ngapunten wesuh wae ora ta wonten tiyang mriko insyaallah nek sing rawuh niki boten Allahumma dilingake diongane sembahyang wong rika wis tuwa lemuni ngono barang saiki aji wae pada omong pada reyang mbok biyen-biyen wong wis ngerti nyong pancen kala-kala sembahyang kowe Idul Fitri karo Idul Adha nek cigis kaya kono mbok biyen-biyen nyoy gen enom gen kengken gen payu nek saiki wis kepomperot kaya kene ora ana sing dolit babar pisan onten sing bojo wedoke niki ahli ibadah tapi kakunge babar belas ora tau ibadah gaweanmu gaweane napa amben dina mung kaya kono onten sing bapake ibune sae ning putrane boten pikantuk hidayahipun Allah onten di putra Nabiullah Nuh alaihi salam. Pramila kaki kula panjenengan sedaya hidayah niki sangat-sangat penting. Nabi Nuh alaihi salam, Nabiullah Ibrahim alaihi Nabi nggih ampuh blobong ora mempan. Nomor 3 Nabiullah Musa alaihi salam. Teken gembungna segara dadi dalan pon. Nomor kaping sekawan Nabiullah Isa alaihi salam, nabi sing ora kalah ampuhe. Membedaan kentaki frekceken balunge kumpulake bismillahirrahmanirrahim malih petik malih urip bisa Nabi Isa alaihi ana wong wis seda digugah tangi-tangi melek-melek aja turu nang pengajian kok turu ngisi-sini iman-iman grega tangi urip maning ampuh Nabiullah Isa alaihissalam sing angka kaping gangsal junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
nggih ampuh ora ampuh kepripun bulan dibelah saged asta medal doyane kanjenipun Kanjeng Nabi niki nggih mukjizat. Tapi ada yang lebih ampuh dari semuanya. Nopo? Kanjeng Nabi niki mulya ora sebab ampuhe sektine ning Kanjeng Nabi mulya sebab akhlakipun ingkang luar biasa, akhlakul karimah dados sumber uswatun hasanah. Lima dipilih karo Allah sing dadi sayyidul anbiya wal mursalin, gustine para nabi lan utusan sinten? Allah dumawahaken dhateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habibi ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah, Habibi ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah, alaika sholat, alaika sholat, alaika sholat, alaika sholat, alaika sholat, alaika salam. Habibi ya Rasulullah Muhammad ibni Abdillah, Habibi ya Rasulullah miliatan triliunan sak ngalam dunia niki dipilih kali Allah menungso ingkang paling sae sinten? Junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kanjeng Nabi luar biasa, Kanjeng Nabi istimewa, sing ora gelem nyuwun kumpul lara untune. Kanjeng Nabi istimewa. Sinten ingkang dadosaken Kanjeng Nabi niki luar biasa lan istimewa, boten wonten sanes lan boten wonten lintu Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalun nasi khalqan wa khuluqan. Kanjeng Nabi niki sosok ingkang sempurnane jalma menungso dedang diadege lan salah pewengi. Ya mbak apal bapak ibu singiran lam ya talim kotuto angut lakon abada wahmatasa aba aglab bimadasa minhu jawab tahromama ubabadun bijis mihil. Niki nuduhaken Kanjeng Nabi cara dendek piadege niki sempurna. Kanjeng Nabi saklawase ora tau ngimpi Allah mimpi basah. Kanjeng Nabi saklawase ora tau angop sajan mantu kaya napa. Kanjeng Nabi ora tau kenclokan laler. Kanjeng Nabi kapan keperluan hayalan kewan-kewan kewane padha ndlongsor hormat dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kapan bebucal ora ana labete. Kanjeng Nabi kapan miyos kesorotan srengenge ora ana ayang-ayange. Sebab nopo niki lamuk ora entuk yang Kanjeng Nabi niki kasih kepanasan. Kanjeng Nabi kringete wangi hepen kalian keringet kula panjenengan sedaya ambune. Kanjeng Nabi kapan sareten nginggil lulang kalian Dewi Khadijah Siti Khadijah, lulangi dilempit dikerok dicukuk keringete. Sebab keringete Kanjeng Nabi pol wangine, keringete Kanjeng Nabi wadai botol damel minyak wangi Dewi Khadijah. Kanjeng Nabi mboten namung niku tok. Kanjeng Nabi kapan senggolan kulite
kalih jalma menungso, mongko menungso sing tau senggolan kulite kalih Kanjeng Nabi saklawase ora bakalan mempan geni neraka. Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi ora mung dadeg-dadeg sing sempurna ning dosa labone ingkang nyatakaken sinten Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi pun dawuhaken wonten Al-Qur'an wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Lan temen sedune ana ing awakmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaktine ana khuluq ana budi pekerti sing agung. Akhlakipun Kanjeng Nabi munikum istilah bote akhlake Kanjeng Nabi akhlake Kanjeng Nabi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Demi yekti kanggo kowe kabeh ana ing awake Kanjeng Nabi dawuhipun Gusti ana uswatun hasanah suri tauladan ingkang bagus. Kanggone sinten ora saben wong, kanggone wong sing ngarep-arep rahmate Gusti Allah. Bu, preso rahmat mboten? Rahmat pundi? Rahmat niku welas asihe Gusti wal yaumal akhir lampung sing iman dateng dinten akhir. Kanjeng Nabi dados pusat percontohan. Senajan dhewek dereng saged nek sempurna kabeh nyonto tindak lampahipun Kanjeng Nabi, paling boten kula panjenengan sedaya nyonto seka sedhih dahare nderek Kanjeng Nabi. Panjenengan urut Nabi ngono ta iki meh rampung iki. Ampun kuwatir Bu, ampun kuwatir iki wis tak dongan iki mentek ngoten wektune Kanjeng kula. Munjuke nderek Kanjeng Nabi sarene nderek Kanjeng Nabi solawone nderek Kanjeng Nabi marhaba ya nurul marhaba
napa-napa cobi kita ikhtiar. Contoh nanti kula matur munjuke derek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi oleh ngunjuk mesti kalih lenggah. Oleh ngunjuk ngelakno kaya napa mboten njuk sak botol glug-glug rampung kaya unta mboten. Ngunjuke saking sekedhik. Wonten sing usul Pak dicontoni ta. Nggih tak contoni. Bismillahirrahmanirrahim. Malih bismillahirrahmanirrahim. Malih pisan malih mundur. Derek Kanjeng dahare nggih ngoten. Wis nggo tangan tengen lenggah. Aja kiri dahar yen durung luwe werena sadurunge warna. Kanjeng nek kiambak kan boten. Wah, sebuane juago rese buan putih ono petene. Masya Allah ngoten iki. Wis cocok gosreh pisan. Bar mantul wis. Mare bojone Mbah Manah ngono Pak tanduk ya Pak yo. Karo nyenengake yo Pak dahar sing akeh melemu yo Pak. Balik sarene derek Kanjeng Nabi nek sarene kaya jenazah dikritakake kok sarenipun Kanjeng Nabi. Apa-apa derek Kanjeng Nabi selalu Kanjeng Nabi niki memulai dengan tangan yang kanan ngagem rasukan nggih ngagemipun astagfirullah. Teng penggale derek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamuhum man fis samai. Kanjeng Nabi dawuh wong sing duweni welas asih bakal diwelas asih dening Gusti. Welas asih ana welas ana apa-apa sing nang dhuwur bumi mengko sing nang dhuwur langit bakal melas. Biyen zaman Kanjeng Nabi sugeng, Kanjeng Nabi saben enjang ndulangi tiang estri sepuh buta niki mawon wong Yahudi. Teng pasar niki ana wong wedok wis tuwa Yahudi buta pisan ning pol Trigise. Saben didulang Kanjeng Nabi mesti ngelek-elek dateng Kanjeng Nabi. Dimamahake didulangke mesti ngoten iki. Nak omong kita. Melo amat. Amat aku umumnya oleh apa mana mama ilu udah betul lo nek kelas dewek wong didulani nemen-nemen kok trigis kaya ora dilugekake tanggal telakan. Tapi Kanjeng Nabi napa tetap masih mengunyahkan dan kemudian menyuapi tiang estri wong tua, wong wedok, wong Yahudi, buta trigis bisa. Nantos Kanjeng Nabi sedo wekdal semanten pun gantos kalian Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Abu Bakar lindulangi ora alus kaya Kanjeng Nabi. Kadang-kadang dulang ngoten iki tangane kliru tekan ngoten. Ora ayatnya
biasane sing bulan alus kuwi wis ora ono ya sing diomongake utawa sing glendengi delek rambutino lah nyamane ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya yang Yahudi kalau nangis betul mlebu agama ora gur karo bangsa jalma menungso. Biyen niku ana wong wedok cara basa kitab, cara basa timur jenenge wong wedok persunjenan. Awake didol yen ana wong sing isih nom-nom sing ayu-ayu digiring kon padha adol awake. Wong-wong muni ngono kae wong wedok wis ora enak iwake. Suwijining dina tiyang estri kala wau saking ngelake banyak ngalor ngidul ngetan kulon luru sumberan banyu nemu nang tengah padang pasir ana sumur saking ngelake terus tanpa berpikir panjang langsung medak sorot cekuk ngombe gebeg munggah. Kok bahasan munggah ngertos onten segawon melet kali dilatih pasir lebu. Bu preso segawon nggih Bu nggih. Kula ora usah ngrangke asu ngono, ora usah ana cah cilik saru ngoten iki. Preso segawon nggih Bu nggih, ora usah tak terangake. Melet akhiripun tiyang estri kala wau wis ora kaken pikiran medhot maning sepatune copot nyebuk banyu segawon sing najis mughaladah kala wau diombe. Segawon sing ajeng pecah mergo kengelaken dombeni kali tiyang estri kala wau segawone syukur dhateng Allah, matur nuwun dhateng Allah. Ya Allah, matur nuwun panjenengan sampun mutus tiyang estri ingkang ngombeni kula. Janji wong wedok iki mboten diutus kula mati kengelakan, alhamdulillah kula bigar bergas malih. Matur nuwun nggih Allah. Allah nanti syukuripun segawon Allah matur nuwun dhateng tiyang estri kala wau wong wedoke kala wau sing jarine ora enak iwake di ngapura dosane kabeh karo Gusti Allah. Bu, wong ngombeni segawon mawon dosane di ngapura dening Gusti Allah apa maneh gelem ngombeni kiai. Bu, segawon kalih kiai sae pundi? Muni segawon ngono, muni segawon. Kita membagi kasih sayang kepada hewan, kepada hayawan sing najis mughaladah ngono ki diparingi ganjaran gedhe karo Allah. Apa maneh nek gelem andum kasih sayang karo sak padha-padha menungso. Bu, goreng pindang meong dingenge pindange siji kucinge napa nyopot sandal dibalang kucinge. Biyen zaman urung ana kompor gas blarak metu semute gawe obong urut-urut niki dinteni semute lunga napa dobong sak semut-semute blarake. Nikilah akhlakipun Kanjeng Nabi membagi cinta. Makanya Rasulullah dawuh irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Melasono apa-apa sing nang dhuwur bumi mengko sing nang dhuwur langit bakal melasi. Kados Yayi si pucung mriki niki muludan kaya niki kula mireng Pak Kadis ngendika niki cok ditanduri lombok nggih. Luar biasa sing kagungan tanah diwata gawe muludan mugi-mugi berkah Allahumma. Esuk dipaculake ditanduri melih nek panen tikel-tikel aja kelalen kalih kula. Maksudnya itu nanti kalau iso nandur lombok tembur komod di luar masyarakatnya podo umprok kabeh ngarep-arep kerawan tamu rawuh urung jikok wis gagi-gagi digalake wedang wis kene sumringah pol senengi niki akhlakipun Kanjeng Nabi.
pramila para hadirin kula panjenengan sedaya suwe-suwe tresna dhateng Kanjeng Nabi, ngaku tresna kalih Kanjeng Nabi, siji gelem lan seneng maca sallallahu terakhir nggih sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu rasa tresna seneng maos sholat pengkali monggo dicontoh Kanjeng Nabi sekosti sholawat genah the true power of sholawat, ada kebenaran di balik kekuatan sholawat. Dewek ini menungso biasa itu nyontahaken akeh maksiat timbangane ibadah. Kalau ngibadah mau nyun pangapunten tok kadang-kadang malah akeh pamere. Dumeh dolane gedhe, ali-aline dobel ndonga, nang dawuh Pak Kiai nek ndonga kon ngangkat tangan lho gede-gede. Wah. Yen boten napa-napa tegese mending lah gelem ngoten iki kalah berkah dawuhipun Kanjeng Nabi. Siji maca selawat, loro sak saged-sagedipun kita nderek sak saged-sagedipun sak kuat-kuat. Sholawat ora dilagu mboten napa-napa niki sholawat Jibril ing napa kula radi ngoten sebab kula kelingan critane Kanjeng Nabi sing masyaallah sing persani dhateng kita sedaya sanes wekdal kita critake ingkang jelas. Monggo Bapak Ibu, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahbani kana ma'i fil jannati. Dewek tresna kalih Kanjeng Nabi ahya sunnati murid-murid sunai mawi napa pau nderek engko welas asih ana we ngoten iki didongkel, dijogo, dikawati jenenge bonsai ngoten iki. Niki sancang terus apa maneh serut ngoten iki. Wong menek undang kula kok ngarep ana bonsai niki payah ngoten iki lho ngoten. Gelem tak sim salabir gitu. Di loro maca sholawat ora dilagu mboten napa-napa. Contoh sholawat ala Muhammad. Dheweke wong rumi 1001 macam problematika di depan kita. Nek dhewek mau utek karo ati gelem dhewek kendel gebluk.
mergo napa mau mikir tok nggih mboten mboten mung rasa tok mriki enak rasane nggih mboten solusine kathah mau selawat ora dilagu ora apa-apa contoh selawat Jibril konombe sallallahu alaihi Muhammad nek ora dilagukan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ning aja kebanteran nek kebanteran sallallahu alaihi Muhammad dirungokke suci dadi salah alamat mekaten mugi-mugi wonten manfaatipun sugeng naos nggih semangat mangke